Sugeng dalu, Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, sugeng dalu, Mas Lindro. Sugeng dalu, Mas Yoyo. Alhamdulillah. Wah, Rawuh jam pinten niki wau, Mas? Wah, wau jam 09.00, Pak. Jam 09.00. Transit wonten SMP Negeri 1. 1 Jetis. Jetis. Alhamdulillah. Oh, inggih, Wah, hebat, luar biasa. Pripun? Senajan to dalu niki dipun guyur kalian grimis, ning insyaallah ndadosaken grimis ingkang barokah kagem sedaya masyarakat Josari mriki. Amin. Amin. Wah, Amin. Dalu niki sowan tenggene Josari, Mas. Dalam rangka apa, Mas, niki? Tasakuran PTSL utawi pendaftaran tanah sistematis lengkap. Lengkap. Wah, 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 hebat. Iki lho jelas kados piantun mriki to, Mas Yoyo. Pripun? Lek duwe tanah paling gak iki didaftarke ben jadi hak milik utawa SHM, saham, Mas. Wis ngerti, kowe cah bayi nuturi wong tuwek kowe. Lho, wong kowe ku potonganmu koyo botol Yakult lho, kok nuturi wong gedhe. Apa ra isin karo kancaku iki? Sopo kancamu lho? Mbah Lurah Josari? Lho, Pak sopo? Lurah sing sak kecamatan Jetis isih nom piyambak niki Pak Lurah Josari, Pak. Kok iso, wong piyane pun rada sepuh lho? Lho, Pak Joko. Lha niku mbok rabi ping pira disebut Joko lho, Pak, niku. Eh, Mas, kuwi jeneng ya, Mas, Asma Kinarya Japa. Wis ngerti Pak Joko karo aku iki kanca kentel, kanca plek. Dadi lurah sudah dua periode. Kenal piyantunipun nggih Pak Joko nggih. Sing brengose kewetel kaya pagere kabupaten niku lho. Sik to. Lah, kowe kok karo Pak Joko kok pirsa iki Pak Joko piyantune sing ngendi lho, urung paham kowe. Lha iki lho lho, sing gawe jas ireng, kopiah ireng, cone ireng, gawe rokok nggih, Pak, nggih. Wah, duange mboten panggih, Pak. Aku mbiyen angger karo Pak Joko, angger mampir ning Jetis niki, wah, ning gone Dong Banteng ora tau mulih. Oh, ah, wis wis wis. Iki ngawur iki iki. Ngeten iki lho, Mas Yoyo. Ngapa to? Aja aneh-aneh ngoten niku. Wong nyatanipun Pak Joko menika lak panutanipun tiyang sak desa. Mboten, jenengan kok nesu ning napa? Lha masa Pak Lurah ning Dong Banteng lho ora? Mangke riyen to. Ngawur iki. Pak Lurah teng mriku niku mboten bertindak hal-hal yang negatif, tapi memberikan sosialisasi utawa penyuluhan bahwa di Kabupaten Ponorogo Ponorogo itu harus bersih dari yang namanya prostitusi, juga lokalisasi utawa komplek. Wah, luar biasa, Mas. Ponorogo ora ono komplek. Kene. Mergo saiki Alhamdulillah. nggih, mergi saiki zamane online, Pak. Lho, lho, Dadi lho, niku eh, luwih eh. cepet, terus regane Kowe luwih tak cepet. tonyo ngawur ae lho. Kuwi panjenengane Pak Jokowi seorang pemimpin yang patut kita contoh. Alah, iki wis ngerti maine ning Josari, Mas. Piye? Aku kula niku pun ping kaping-kaping, Pak, sowan mriki. Nggih ta? Ngantos apal piantun mriki kula. Eh, syukur lek ngaten. Josari niku desa ingkang terdiri dari tiga dusun, 5 RW, 15 RT, jumlah penduduke niku 2849, rondone 282. Eh, Apal niku lek kalih mriki niku. Kowe dagelan kok ya ngitung rondo barang lho. Lha buktine ya akeh. Kowe aja nyepelekke rondo lho. Nyuwun sewu ya, Mas Yoyo. Pripun, Mas Lindro? Wong rondo iki aja mbok ina, apa meneh mbok daksiya. Nek mbok daksiya ki atine lara. Mergo rondo kae ora duwe sapa-sapa. Yen kowe ora trima mbok dititipke ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Sumartono. Wah, niku piyantunipun guyon Pak Sumar niku. Nggih Wah, ta? wah, senengane guyon, wah, bendina karaoke. Mbok Tapi tapi seneng-seneng keluarga Betul. nggih. Karena aku ki lurah ya sing tak kenali nggih Lurah Keben niku kok. Kami tuwa. Nah, kami tuwa Keben sing kula kenali niku. Keben Josari. Nggih, Josari. Jenengan kenale pripun? Walah, niku wis anu beling bojone. Asmane sinten? Lho lho, Pak Miun. Bojone kon ning Taiwan, piyambake ketakiti teng omah niku. Mriku kalih anu, Bu Lurah. Oh, Bu Lurah. Bu Lurah nggih nembe mawon teng nggene Singapura, Pak, sakniki wangsul. Bu Joko. Nggih, mane Pak Joko ngguya, guyu ae wis. Wis, eno. Mula hebate ngeten niki lho nggih, Mas Yoyo. Pripun? Bentut apresiasine warga karo pemerintah iki nek rukun saeka kapti kaya ngene iki. Nuwuhke pagelaran wayang kulit sing hebate kaya ngene iki, Mas. Ya, Mula kene- lek duwe tanah kuwi paling ndak iki dielokke ning gone PTSL, pemerintah sudah menganjurkan. Iya. Lah, kowe nyapa duwe lemah kok ora mbok elokke PTSL iki lho, wong ya Ora didaftarke to? Padahal iki murah lho, Mas. Nggih. Biasanya kowe lek daftar dhewe lewat notaris paling ndak itu 20 sampai 30 juta, Mas. Aku duwe tanah tapi tak daftarno PTSL ora iso. Lho, angel, Mas. Apa prosedure angel? Jane prosedure administrasine nggih pun komplit. Heeh. Desa mawon mboten saged lho, Mas. Kok iso angel iki sebabe apa? Lah duka kula mboten ngertos iki. Lho, kudune iso Mas niku nek kowe daftarmu do apa ki asmamu jenengmu lengkap pasti bisa to Mas Yoyok nggih. Nggih, data-datane lengkap iso. Buktine kula gadah tanah ora iso disertifikatno. Lah tanahmu pirang meter? Lho, jane nggih tanah ombo, Mas. Lho tanah apa kok ora iso disertifikatke, Mas? Tanah longsor. Mas, wong tanah longsor kok mbok omong niku aja mireng-mirengne aku to Mas Kiki, Mas Kiki. Lah kowe ora takon tanah apa kowe. Iki dipirsani Pak Yoyok BPN Kabupaten Ponorogo ya rawuh lho Mas. Wis ngerti aku sing lenggah iki ngerti kabeh rasa mbok omongi. Saya-saya Pak Babinsa, Pak Bibain Kamtibmas ki ya lenggah ngawur. Mulane to sing ati-ati. Lho adem-adem malah gubedi to. Kowe hernia kowe mesti. Hernia mbahmu ngono kok. Periksane lho kaya pakku lho, gak ono lho sampean. Masa yang ngantek mati ngono kuwi pakmu kuwi lho iki. Wah, nggih, jurung donga pangestu kagem warga Josari. Nggih. Nah, napa niki Mbak Cangik, Mbak Libuk, muga-muga warga mriki sapungkuring ngawontenaken tasakuran PTSL Mas. Warga mriki pinaringan sehat walafiat. Amin. Rejeki sing kathah tur barokah. Amin. Sing pegawe mundhak pangkate, mundhak bayarane. Amin. Sing petani udane sangsaya lancar, entuke asile sangsaya akeh tur barokah. Amin. Mangke riyen to. Apa? Jenengan iki donga kleru kok jenengan amini niku. Sing endi bener kok? Donga radil kok jenengan benerke niku lho. Sing radil sing endi? Lah niku kan petani niku wau. Lho, petani pun jangkep nggih Mas Yoyo. Petani muga-muga muga-muga asile panene entuk akeh tur barokah. Ngaten niku donga adil mboten? Adil bener. Lho, lho. Mriki main teng pondok lho, Mas. Cedhake pondok kiwa tengen iki dikerubungi pondok lho. Wong donga radil kok jenengan. Sing radil nggih endi? Lho. Sing petani muga-muga panene asile entuk akeh. Kuwi sing duwe sawah. Lah sing ra ndek sawah, apa piyantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh? Lurah sosok bengkak bengkoke digadekne iki. Ndongakno iki sing adil. Ben sing ra ndek sawah iku trimo. Lho lek ndongakno sing adil iku piye? Ndongakne muga-muga sing duwe sawah panenane hasile akeh melimpah ruah. Sing ra ndek sawah tak dongakno muga-muga taun ngarep iso tuku sawah. Nggih napa mboten Pak, Bu? Lho rungokno kuwi. Kok rungokno tapi nek omongmu aja ngawur lho. Kowe nek Pak Lurah kok bengkoke digadekno aku sing ora trima, Mas. Nyapa? Lho Pak Lurah iki saiki bahagia tahun-tahun ini. Mergo dengan tambahan jabatan 2 tahun hebat Pak Lurah kok ngantek gadekne bengkok. Lho, ana sing lurah iki bengkoke digadekne lha nggih ngaten to, Mas? Nggih, ning mboten Josari to. Josari ta nek Josari mboten. Mung SK-ne tok sing mlebu bank. Lho lho. Kowe iki aja ngawur. Pak Lurah itu adalah pemimpin pucuk pimpinan ning gone desa sing paling abot. Heeh. Abot apa to? Dadi lurah kok abot. Lho, kok ora abot ki dadi lurah niku pamong desa sing nggo takok-takokan pisanan lho, Mas. Nggih mboten, Pak, Mas. Nggih, leres. Ana kematian Pak Lurah mesti diparani dhisik. Terus ana wong kecelakaan Pak Lurah ditelepon dhisik. Ana wong demenan Pak Lurah ya digoleki dhisik. Dadi apa-apa sing digoleki mesti Pak Lurah. Lah nyapa wingi mbahmu mati sing duduk kuburan ora lurahmu? Pikiran niku lurah kuwi enteng mergo dibantu dengan perangkat desa, BPD dan juga disengkuyung programe kalih warga. Ora ana tanggung jawab sing abot selama lurahnya jujur, amanah, bertanggung jawab seperti Bapak Joko Mujiono. Insya Allah Desa Josari bisa menjadi desa percontohan Kabupaten Ponorogo lho. Lah Pak Lurah iki 2 periode lho, Mas. Nek ora mungkin ora jujur, ora mungkin piyantune kepilih neh. Kowe ngerti ora lurah iki tanggung jawabe abot. Cara sopir Pak Lurah iki manggon ngarep numpak bis ngono, Pak Lurah iki sopire. Rakyate. Ya rakyate iki penumpange. Penumpang nggih. Nggih. Keng napa kok Pak Lurah niku dadi sopir? Lho, sing jenenge pimpinan iki lak manggone ning ngarep. Ngarep. Heeh. Oh, dadi nek pimpinan niku manggone ning ngarep. Ngarep. Dadi nek setiap sopir niku pasti panggon ning ngarep. Motor apa wae mendhi ning ngarep. Wah, ana sopir sing manggon mburi. Apa? Sopir becak. Supir becake supire ning mburi, Mas. Nek supire ning ngarep njlungup. Oh iya. Mas tak omongi ya. Ku mesti nek sopir becak ya ning mburi. Umume ning mburi kali ning ngarep. Nggih to, Mas Yoyo? Nggih. Lah manggon tengah? Ora enek. Ora eneng. Ya sing nang mburi ya becak kuwi, ning ngarep mesti kendaraan kabeh ning ngarep. Enek supir manggon tengah. Apa? Supir dokar. Dokar kuwi sing ngarep, Sing ngarep jaran. Sing mburi Oh, Numpang. Dokar. Dokar. Dokar, Mas. Oh, dokar. Mosok gerep jaran. Dok. Dokar kuwi ngarep jaran, mburi dokar, tengahe supir. Nek supire manggon ngarep isin. Lah ngopo kok isin? Lah mergo gawe kacamata, sepatunan ora kathokan. Iki lho, paham ora kowe? Mas, Mas Andi, Mas Andi, tak omongi ya, Mas. Pak Lurah iki carane nggone masjid utawa musala, nek pas salat Pak Lurah iki sebagai imam, makmum iku wargane. Salat sah lan ora niku gumantung imam, pemimpin desa maju lan ora kuwi gumantung Pak Lurah. Nggih no, Mas Yoyo? Leres, leres nggih. Nek salat berjamaah Pak Lurah niku dados napa? Imam. Nek rakyate dadi makmum. Imam niku manggone teng pundi? Ngarep dhewe. Gurune imam? Makmum. Ngarepe imam. Ora enek, imame ngarep dhewe ora. Ketara mboten ate salat jenengan. Kowe takono wong sak desa sing jenenge imam ning ngarep dhewe. Nyuwun sewu, jenengan sedina salat ping pinten? 5. Halah, alah, alah, ping Piye, Mas? 5 wae lho kok diomongne. Lho, salat yo 5 to, Mas? Kuwi biasa. Lah salatmu pira? Ping 8. Kowe iki aliran apa lho, Mas? Ning Aliran kene iki religius lho, Mas. Wis ngerti. Lah kok ping 8 salatmu lho apa? Limang wektu wis kecekel. Sing nomor 6 salat duha. Wah. Jenengan mboten nate tangine awan terus kok. Duha niku jam 10, jam 11. Iya ngerti, heeh. Kuwi duha nomor 6. Duha. Pitu apa? Pitu apa? Tahajud. Jenengan mboten nate kok tanggapan terus kok. Iya. Laris kok ya. Mas. Laris kok. Dadi gak mungkin salat tahajud. Ah, kuwi sing nomor 7. Lho, lah nomor 8? Terakhir. Niki sing paling penting, Pak. Apa? Salat Id. Lah id ki lak setahun pisan. Tapi sing nindakne kathah limang wektu sosok ditinggalne nek salat Id mesti padha budal kabeh, Pak, nganyari klambi. Oh iya. Kowe lho paham ta ora? Oh, dadi nganyari klambi iki budal kabeh ya. Aku nek nyuwun sewu nek perkara agama niki kula bantah, Pak. Lho, bantah Pripun? piye, Mas? Kene cedhak pondok. Leres. Nyuwun sewu jenengan ngertos sing kulino kiroah teng Masjid Agung tu Agung Ponorogo niku sinten? Lek Ponorogo apa Tuban sing genah? Sik jelas, Sing sik seneng jelas. kirok, mergi kula ki kulino kirok teng Tuban, Pak. Ki Tapi Tuban. sing ben bengi kiroah teng ngene Kabupaten Ponorogo niku sinten? Aku ora ngerti. Kowe paling, Mas, awakmu. Sapa? Lho. Sing kiroah ning Ponorogo awakmu no. Loh, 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 kaset. Kok iso kaset nyepelekke piye Ponorogo kowe? Loh, sosok subuhan niku kaset, Pak. Imam niku manggone teng Ngarep dhewe. ngarepe gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Wis ra eneng ngarep dhewe kuwi. Jenengan nate nglayat. Ya tau. Takziah, nate Tau. nderek salat jenazah. Melu Sing ngarep dhewe niku sinten? mayit to ya. Tumon kowe, salat jenazah imam ngarep dhewe, mburi makmum, mayite ning dhuwur genteng. Dipikir, Mas, nek ngomong Oh, kuwi. dadi ngarep dhewe ki. Logis lho iki, Oh, apik nggih. lho. Ngarep dhewe nek salat jenazah ki mayit, imam imam, lagi makmum. Durung karuan imam ki manggon ngarep dhewe. Nek imame ngarep dhewe, kuwi imame mati. Oh, dadi ngarepe imam ki mesti mayit kaya. Mayit. Lah wong kowe kok nuturi takziah Mas Yoyo. Mas Yoyo iki bapake wae kiai lho, kowe kok nuturi. Wong kowe dhewe nuturi awakmu e kleru kok. Piye kuwi? Lho, nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Nggih. Niki mawon niki nyekar bapake niku kleru. Mbah Sandirono Suwargi. Leres. Wayah poso nyekar Mbah Sandirono niki teng kuburan, niku kleru. Terus Mbah Sandirono kuburane rak nang tengen mriki. Lho lah sing disekar kok kiwa kene. Mongko kene kae kuburane Siti. Kuburane Pak aku ndi? Kene Mas, Sing kene. Siti. Kleru karo wong tuane ora apal makame piye ora sampean. Sampeyan iso kaya ngono iki ibarate sing natah ki wong tuamu lho ngono kuwi. Sik to nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Jam 4 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Lho, paham ora? Pakmu dolan ning gone Siti. Lho lah Siti iki lha apane pakmu Mas? Gendakane to, Mas. Tak dongano sakinah mawaddah warohmah. Mungkin kurang ngerti jadwale ngono lho. Ya ora ngono, paling gak iki nyekar ki golek dina sing apik, dina sing becik gitu Mas. Sunah Rasul ngendikane alim ulama, nek kowe iki arep nindakake apa, ngepasi pas sunah Rasul, paling gak kuwi malam Jemuah golek dina sing becik. Nah, Lho, nyekar niku sing apik malam napa, Mas? Jemuah. Kowe kok Nyekar guyang cengengesan lho. Pegel karo kowe aku kok. Ora, aku takon agama wong loro kok ngawur kabeh piye to? Nyuwun sewu Mas, nyekar sing apik niku malam menapa? Malam Jemuah. Sebabe Lho kuwi pancen dina sing sakral. Tur ya sunah Rasul Mas iki. Kowe tau melok pengajian nate nderek istighasah? Apa-apa? Istighosah. Oh iya, Kowe aja ngawur ngono lho, Be, aku gah aku. Istighosah. ya isi apa? Ya istighosah. Iya. Temen istighasah. Pengajian tau? Ya nate no, Mas. Istighosah nate. Nate. Justru sing dilarang kali alim ulama nyekar niku sing elek malam Jumat. Kok iso? Lho, jenengan ngerti tembange saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah jenengan sing pun mati niku mulih ning omah. Lah nyapa jenengan yayakan ning kuburan? Arep gendak siti, ya. Ora petuk ya. Ora petuk simpangan. Oh, paham ora kowe iku? Dadi dongane simpangan karo Siti mang ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah mbah-mbahmu sing mati kuwabe mulih ning omah. Lah kowe karo bojomu malah ning kuburan. Arep golek nomor ya. Kowe mbahmu teko ning omah, terus kowe ora ono kuwi nyanyi kebangetan tenan anak putuku. Nelongso atine Mas. Oh, dina malam Jumat ra entuk. Elek. Malam Minggu. Wis, Ora koclok. Loh, malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbahmu sing wis mati nek malam Minggu iki gendaan kabeh, kuburan sepi. Takokno Pakku karo Siti nek ora percaya. Napa nggih Mas? Mas Kang Mas Yoyo. Telek-telek kuwi. Jenengan iku dituturi malah mau telek-telekne. Lho ora ya malam Minggu apa enek jenazah gendaan cara ngendi ora? Jenengan wis nate mati. Urung. Lah urung tau mati lho zaman nuturi. Lho, sing ngomong iki Siti karo Pakku lho. Wah, paling kuwi aja ngawur ngono kuwi to, Mas. Kowe iku jen-ajen karo kinajen karo Mas Yoyo, mergo Mas Yoyo iki sebagai pucuk pimpinan malam hari ini. Beliaunya dalang hebat juga dosen. Mula karo wong tuwa iki ajenono entik-entik patenono aja di wong tuwa kuwi malati. Mergo wong tuwa kuwi pengalamane luwih akeh nggone dar uyah pedes asine ning donya wis suwe. Mergo wong tuwa kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Ya durung karuan. Lho, Pak ya. Ya bener no. Lho bener napa? Sing tuwa luwih apik timbang sing enom. Lah lah durung karuan. Iki omong durung karuan sing enom niku. Sing tuwa wis nate nglakoni enom, nek sing enom rong tau nglakoni tuwa, genah no. Dadi sing tuwa mesti luwih apik. Sing enom luwih ya luwih apik sing tuwa, pokoke sing enom berarti elek. Elek. Nyuwun sewu. Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Aku dalang yo ngerti Patih Sengkuni, Patih Ngastina kae. Nggih, niku Sengkuni niku enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa enom. Apik endi Sengkuni kali Puntadewa? Ya ora mesti. Ya apik Puntadewa. Lah ngono jare kabeh sing tuwa. Lah iya. Kok ora iso dipercaya. Nang conto ku aja wayang, Mas. Neng conto ki panganan, panganan ki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom. Contone jeruk nek tuwa kae legi, nek enom kecut, pelem nek tuwa rasane legi, nek enom kecut, semangka nek tuwa rasane legi, lah nek enom sepet. Apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Pelem kae nek tuwa. Legi nek enom kecut, jeruk nek tuwa. Legi nek enom kecut, gedang nek tuwa. Legi nek enom sepet. Lah ya apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takon, kowe tau mangan jangan bung? Ya tau. Gawene saka apa? Ya pring to, Mas. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya ya pring enom apa pring tuwa? Pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Ngomonge gawe logika, Mas. Oh, lah kok nek logika sebabe jenakne sertifikat kowe ngerti ra? Ayo. Wong ngomong nom tuwa kok ora nggih logika. Wong kowe ora ngerti kok apa-apa lho Mas, nyuwun sewu nek tuwa kuwi mesti payune larang tinimbangane sing enom. Lho kok ngeyel neh. Iya to Mas. Sing tuwa mesti larang tinimbangane sing enom. Contone Mas nek tuwa regane larang. Nek enom murah. Kayu nek tuwa kae regane larang. Nek enom murah. Apa nek tuwa kuwi mesti larang tinimbangane sing enom. Lamong ya. Ana apa neh? Kowe wis tau ning Dung Banteng. Nah wedok kono, nek tuwa ora payu, nek enom ki malah larang. Nek iki mesti iki wah larang-larang kabeh. Oh kita lho ketoke sing rada murah iki. Cara anu barangnya second. Sing ndi kok second kae? Eh, B, kowe aja ngawur lho, B kae iki apa iki kondang-kondange sinden Ponorogo lho, ngawur iki. Lha nyapa lho? Lusi Brahman tung kulon, Lusi Brahman tung kidul. Nyapa? Lusi Brahman. Halah rasa percaya. Lusi ku ngerti tok sebagai sinden, dene nek isuk dadi pegawe dinas. Dinas. Bengi niku nek gak nyinden, iki ni dodol mari Mas. Ning ndi kok mari Mas? Lah ning dalan mari Mas. Aku ora melu-melu lho. Halah nyapa wedi karo Lusi Brahman. Iki Ponorogo wilayahe dekne lho, putra daerah lho iki. Halah sinden potongane kok son horeg kowe kok. Brewok audio. Suarane piye? Wow wow wow. Delok to. Lek cara aku ora trima wong ya domestik piyayi kene kok dinyak. Ayo Mbak Lusi. Nangke. Yo. Lah nyapa syukur pendukungnya akeh lho. Kula mboten melu. Iki ono penonton bayarane kene. Mulane dukung. Nek sing murni kolomu ki lho, kene kabeh ki lho. Yo, tumpake sepur Mbak Lusi Brahman. Ayo coba kaya apa? Yo, tetes. Yo. Wah, demite teko, demite teko. Demit mbahmu. Oh. Ngatasé jenengan cantik tur ya bintang tamu artisnya Ponorogo padake son horeg ki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas. Dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih, sugeng dalu Mbak Lusi. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Inggih, amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodho. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa, kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu. Nggih, nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang. Pangestunipun wilujeng niskala kalih saking rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawa sami-sami. Nggih, mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin ya rabbal Suatu kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Njosari niku piyai kang budaya. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenange wis kondang alaka sampe dugi luar negeri, sampai mancanegara. Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono, nate dipun tangkep nate Rama panjenengan inggih. Piye piye? Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok ditabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora? Ya ngerti to. Kalih Mas Yoyo itu menyesuaikan body. Tubuh ngerti nek sampean lemu nek sampean ngina-ngine kaya pitik ngendhok. Ngerti. Sampeyan ku mesti nek pagi masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Cahyo mengarep lho. Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men ora ngrugekne sing ning mburi ya. Lah, disawang Kan ketok wae Mbak Lucy kok sopan ora umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Masa nek Pak Dalang ngarep kualat lho. Lho, justru ke sampean nek ngguri padha ngenyek. Bapak Dalang kuwi kudu dihormati. Mergo pemimpin ning panggung iki ya Bapak Dalang. Ning ra penak lek ngomong Mbak Lucy. Dalang iso dihormati, aku mah padane gendera kok piye iso dihormati. Ya padha. Tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karepmu? Ya toh. Diajeni ku diwedeni Mas, diwedeni. Diwedeni kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben isu ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye-piye kon manut paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho, enak lho. Ngapunten Kang Mas, dangu mboten pinanggih rangge sehat to? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi, Mas. Pinarak teng pundi? Teng Dong Banteng. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene. Nek kowe maju-maju Pak Joko kok ngisor mesti jane Lucy ngene apa to mesti malah melu ngene kok. Aja banter-banter. Kowe iki ya ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane pan santun. Iki cedhak pondok pesantren. Ngabar alim ulama rawuh, bapak kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan ning kowe ora duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki enek Mbah Yai kowe di aku dadi nyapa? Mboten Mbah Yai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. Oh, lah kok paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi, Mbak. Masa ya Allah Akbar ngene. Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa mau sondorek kaya ngono. Ayo darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho, Mbak. Iya ngebleki gundulmu kuwi. Ora ngerti ki melu dalang kondang ki Pak dosen, dosen. Ngerti? Aja sampe kleru omong iki ngene bu dosen. Ora Pak, aku ki dicuwuni tulung Bapak Lurah sampe bingung. Dosen ambune ra enak tibane. Kuwi ngono mang wis disuwuk Mbah Mirah, piye to? Mbah Mirah kuwi dongane mandi. Mandi opone Pak Lurah piyayi niku grap ya awean jan ra umum. Masa le WA aku mendina WA aku Mbak Loso, Mbak Loso. Niki ki kula badhe nyiptakne lagu lho Mbak Loso kok niki Pak tak Pak ya Pak Cahyo niku kok tanglet niku ken beto anu ken tanglet napa niki notasi niku napa Mbak Loso. Sing rene lurah sing disapa aku. Kula Lusi, aku kok Loso. Kok Loso napa kleru le ngetik napa pripun? Aku kira-kira ku ya curiga lho Pak Lurah nyimpen jenengku malih Loso. Ora. Pak Lurah. Oh. Lah kira ku nyimpen Bu Kesi ngono kira-kira ya mergo Pak Lurah kasur. Pak Lurah kuwi ngerti piye sampean ki putrane Pak Loso Ledeng. Dadi Mbak Lurah ini sudah terkenal piyayine masyarakat sederhana tapi luar biasa, tidak banyak bicara, banyak bekerja. Ngoten lho nggih. Niki nggih rawuh Bapak Lurah, Bapak Lurah sekecamatan Jetis rawuh. Engko muga-muga mengke bersih desa nimbali Mas Yoyo. Amin. Aja kata lumpen Mas. Mas sinten? Lutung kasarung. Lah lah apa iki jenenge? Mas pelawak nang ndi iki ya putih. Lah iya. Rupa ketap-tali. Rupa kaya tap-tapan oli. Wis gundul. Wis gundul. Awake ireng. Rupane kaya katen bat. Beda nek kaya panjenengan. Dasare piyayine nggih ayu. Pak Lurah ki nimbali aku mergo ngerti aku sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. Langsing. Padha ae. Bergita jarene Bergita kuwi sindene Mas Saso yang bodine ngene. Paling pira to bobote Bergita? Lah isih langsing sampeyan. Miha Viva sing pira bodine aduh. Kalah sampeyan. Paling pira nggur 40. Lah aku iki lho. Potonganmu kok celengan Semar kok langsing. Iki mbok ngaca. Mas, Mas, iki bintang tamu pilihan Mbak Lucy. Pak Lurah ya pirsa golekno bintang tamu sing slendro kae lho, sing bocahe gedhe dhuwur ya Mbak ya. Lho diomongi. Kandhane kok. Apa wong Katara ngerti kowe gedhe dhuwur? Wis botol Yakult lho kok gedhe dhuwur. Kowe mak badhe maringi napa ning kene iki ya? Aturi napa? Paringi apa? Arep nyasi apa? Nggih, nyasi apa? Apa nembang? Nah, gandrung karo aku mriki niku piyayine ketoprak purun. Loh. Terus lodrokan purun. Gajan. Tayupan purun, gajah-gajahan reyok purun. Ketoprak iso ora? Lho, kene iki bar ketoprake Pak Miun nek padakne. G G. Ketoprak kok. Gamelan kok G piye kuwi? Ketoprak iringane lho, Bos. Slendro apa ngono kuwi. Tutuk tutuk trundak tak jleng ya. Ngrungokno sik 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 sik. Tutuk tutuk tundak tak jleng ya. Oh iya iya. Wong dosen warai didoni. Dosen itu kuliah. Oh iya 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 iya, kalah ya. Tutuk tutuk tlundak tak jleng gong. Glung ya. Oh iya iya. Gong gong. Gong. Gong ya. Ayo, tutuk tutuk tutuk. Piye? Iki semene manut karo kowe lho. Ngene iki jenenge dosen. Lho. Iringane yo kowe jalukane piye? Diterus teluk teluk tundak tak jleng tak neng tak neng tak neng tak neng tak neng tak neng. Malah remong. Iku gak ngremo ta, Mas? Mas iki jula-juli yo. Aku oprok kowe ora. Srepek teluk teluk tuluk ndak tak jleng neng dang dung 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 tak dung dang. Oh iya iya. Lakone apa to Pra iki? Lakone golek anu apa sing umum napa iki Mas? Sing umum apa? Ya paling sembarang purun kene apa Sri Tanjung apa Sari Tambak Onco? Sri Tanjung aku dadi apa Mas? Jadi dapake napa Pak Sri Tanjung? Kursi-kursi apa-apa ya kena to. Sik to. Pak, kursi lho. Mosok luluran. Biyung ban ya iso. Oh niki anu Sida Paksa. Sida Paksa. Sila Adikrama kowe sing tukang som. Lho, sik to. Sri Tanjung. Iki ya sik. Sri Tanjung solo ramune, Pak. Iki Sri Tanjung ana bojoku iki. Ya, aku kok teko. Yo. Umi kok jan Umi kok guwemes karo Andik. Apa sajake pengen ngidoni to, Nduk? Sri Tanjung. Aku sik kowe kok tau nonton ketoprak keben po. Aku selak pengen metu. Aku pirang-pirang dina ora tau metu. Iki lak Sila Adikrama to, ratune to. Yo engko sik iki ben karo bojone sik ora. Iki mulane ndelok ketoprak keben gone Agustusan iku kok. Tutuk turuk. Sri Tanjung garwaku aku sing teko wong ayu. Kula tung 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 tung. Hop. Gah hop hop. Ora enek Sri Tanjung dikokop dodone. Sri Tanjung ki bojomu. Lah aku sing sungkem karo sampean. Bojo ya bebas to. Ki kok arep ngokop apa-apane ki los ya. Lah ya ora payu wong ketoprake gragas kaya ngono. Iki lho enek Mbah Yai lho. Tak bojo iki aku gak entuk. Ya aku sing sungkem karo garwane masuke butel kaya suket kiri kae bojoku. Tak ulu. Ketoprak kok butel iki lho. Lah mosok jujuk dhuwur tok didung-dung-dung tas. Dhuwur tas. Alus kuwi wibawa Jatmika. Ah, gagah. Jatmika napa wibawa? Gagah, gagah. Nah, lah. Monggo, monggo Kang Mas Sila. Sugeng rawuh monggo, monggo. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Ya Sri Tanjung kabarku apik ning iki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe wong ayu. Wigati wonten menapa Kang? Lagi wae marak sowan ning gone Gustiku malah kapara aku pikantuk dawuh kudu ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten Kang Mas. Terus panjenengan badhe pamit kalih kawula, panjenengan badhe tindak ngoten? Heeh. Sri Tanjung. Sliramu ning omah sing ati-ati kapor aku didongake muga-muga ora ana alangan apa-apa ya. Kados mekaten sejatosipun manah Tanjung ngawrat Kang Mas. Ananging kados pundi panjenengan badhe ngayahi jejiban? Yen kaya mangkono monggo kawula dherekaken Sri Tanjung. Injih, injih, monggo monggo Kang Mas. Budal ning Gunung Semeru. Gendeng kowe iki macak apa? Iki lho kaya maling apa ninja? Sila Hadikrama iku ben ora konangan prajurit, mulane macakne iki sarungan ben dianggep tukang rondo. Sila Sela Hadikrama ki ya Ya wong kan arep pideksa bergendak raja kok. Wis manut to. Maling. Sila Hadikrama iku berwibawa ora guyune ora ngono kuwi. Nek tenggene kawula niki kan mergo kedanan kali Sri Tanjung Pak critane niku. Oh. Apa enek sik tok jaman biyen kok wis enek Sela Hadikrama nggih kathok jin. Sri Tanjung. Iki sapa? Emban. Walah ban ya ampun suwe ra. Ayo, lek wani sandinge ra pilih mulih puthul ndasmu. Sri Tanjung. Kula wonten. Sengaja aku teko pas wanci bengi ngenteni bojomu lunga. Ayo manut Sri Tanjung dadi bojo. Gusti kula aturi emut Gusti. Kowe durung-durung kok kon ngemut piye? Emut eling maksude. Oh eling, aku wis eling sadar aku wong ayu. Slendro. Apa, Beb? Aku ning kene. Oh iki lho matane iki lho. Iki lho. Larase, slendro. Rukun Islam. Lek gandrung iki sing pas cakepane. Kuwi kepeling kuwi. Jare cedhak pondok. Oh, pondok yo sing gandrungan ngono sing romantis ora. Duh wong ayu apa piye ngono lho. Tabro lho. Tutukan niki malah. Nadyan wujud mung peksi. Wong gandrung malah peksi. Bocah kok ayune kaya ngono. Manut dadi bojoku wong ayu. Lah manuk kok ireng kaya ngono kaya manuk gagak. Alah, alah ke mlayu mesti golek nggon sing sepi. Katuran emut Gusti. Aku wis eling. Manut karo aku. Gusti. Ayo bawa, bawa. Aku nek petuk wong ayu rasaku ora kuat diajeng. Gusti. Manut ya diajeng. Katurane emut Gusti. Aku wis eling mergo aku suwi nggonku tresna karo sliramu. Gusti. Ketoprak gilani ngono to, Bik? Arep tak colong kowe. Tak gawe taline pronto. Wis nindingi ora? Lambemu kuwi sing salah kok ya. Yo genderet sing minder kok Pak kok aku. Nano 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 nano. Yo iki ora? Lah lho. Hak gawe taline pronto. Menang, wis menang. Drum. Dis. Sabar. Gawe taline pronto. Iki lho, nindingi ngene iki, ngene ra? Lagi iki wong nembang tindingane kok drum iki lho ora. Antara wong koclok manut karo aku ya wong ayu. Dida paksa gendeng. Wis to, aku iki kurang apa kurang elek? Gusti. Apa? Kalau aturi emut Gusti. Apa aku wong kurang kang sugih bondo sugih bandu? Nganti tak gawakne 3 hadiah kanggo kowe pilihan salah siji. Ngerti? Mboten Gusti. Wis tak gawakne 3 takon milih salah siji. Apa? 1 Anies, 2 Prabowo, 3 Ganjar. Pilihan, Nduk. Kuwi calon presiden ya nyuk ora. Aku mari petugas KPPS, Pak. Kelingan lho. Ayo manut karo aku. Gusti katuran emut Gusti. Apa kula abdi panjenengan Gusti mboten. Apa ambuku kurang wangi? Mboten, ambune kaya batang. Apa kuwi? Modern. Bongko mbok wis ora. Kowe ku hicrok-kocrok kok kok golekno parfum gak obat nyamuk matane. Wis ndak. Alus manis. Gak kowe. Nek iki kowe, nek iki kowe. Ndang tono. Aku isin gandrung kliru. Alus manis nyengsem maki. Ning akhirat iki batine Mbah Sandirono. Ayo le. Gusti. Ayo. Kula atur repot Gusti, sampun kados mekaten Gusti. Lali lali. Ayo. Kuwi mau dintekne sik kok ganti lali-lali lho. Lho sak sire wong gandrung iki salah bebas. Oh, Rama Prabu, nyuwun pangestu Rama Prabu. Wis suwe nggon kula lono goleki. Ayo manut yo wong ayu. Mboten. Ayo to. Mboten. Wis to. Pertama pancen gak enak, kuwi nek sesuai enak wis to. Dadi bojone raja kuwi enak. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Apa kepengin njaluk patine sing gender? Oke, tak lakoni. Njaluk patine panjenengan kemawon. Lho, nek aku ora iso mati. Sebabe? KTP ku seumur hidup. Sampun kula aturi kondur Gusti, sampun. Golek isi podang jenang. Manut ya Sri Tanjung. Mboten. Mboten Bocah Gusti. ayune. Mboten. Ora apa-apa kowe mesti latihan to. Yo yo ora apa-apa latihan. Rambutmu ngemak ngembang bakung, bathukmu nyelo cendani, irungmu bangir, sikilmu kan mlethek-mlethek. Ora kadean kowe sapa? Manut ya, lah kok manut to ya. Ebo bunga ing a Waduh. Iku. Aku ngerti kuwi gayemu kaya pitik to. Apa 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 apa. Plek ngono ta terus sebab sing jago nututi iya to. Ora apa-apa. Terserah awakmu diajeng. Semeneng iki belum dadi bojoku ya. Nyanding. Mboten Gusti. Mulih pegak. Mulih pegak. Ora jung-jung. Aku lho ape salang sungkem karo mbahmu. Kowe nyapa to mbah kok ngembari gundul ben lucu to sampean. Oh, malah ditutupi malah. Bisa dadi tombo. Tepuk. Sri Tanjung. Kula wonten dawuh Gusti. Yen to tak gawe kanthi cara halus kowe tetep nampik marang katresnanku. Apa kudu tarudha paripeksa ning papan kene, he? Boten Gusti. Tresna kawula namung dumateng garwa kawula estu. Panjenengan menika minangka junjungan kawula. Kula aturi emut Gusti. Ora bisa. Sepet-sepet saune mentah. Dimpet-empet saya ora betah. Dina iki kowe kudu klakon dadi bojoku. Sri Tanjung, Tanjung, Tanjung. Hei! Hei! Sopo neh iki? Es macak polisi karnaval ya iki. Bapakmu sapa? Babin Kamtibmas, Pak. Militer mung semono dure apa ya? Kok kaya bocah kaya kuali. Bunder. Bojoku! Tupe subluk. Wong wedok kelakuane ra becik kowe. Kang Mas Situ. Kang Mas Silo. Kula wau dipun upret-upret kalih Sri Tanjung. Kula badhe dipun prawasa kula niki tasih jaka. Panjenengan kula nyuwun pengadilan, panjenengan percaya kalih kula mawon niki lambene lames Sri Tanjung. Keteke rupane tapi tumindake elek. Kok enek dagelan kocrok kabeh iki dapukmu apa? Lho, Silo Silo. Sri Tanjung, kowe iki rak bojoku to? Inggih. Kok gampang men buka kembenmu karo wong lanang liya wae ora? Udah ngomong ora cetha iki ngomong. Ngomong kuwi tak opo ngono. Nesu yen nesu ning cetha. Kang Mas Sida Paksa. Sri Tanjung. Sampun duka rumiyin, panjenengan lenggah rumiyin. Sapa wengi wong lanang sing ora nesu kowe wis kelakon mrawasa karo Gustiku Selo Adikrama. Rak iya to? Iya to, aku ora mungkin tumindak macem-macem aku cah pondok. Ayo, ngaku kowe Sri Tanjung. Mboten Kang Mas. Tanjung tresna niku, tresnane Tanjung namung dumateng panjenengan. Wonten ngalam donya mboten enten priya. Kula tresnani kejawi panjenengan Kang Mas Sida Paksa. Masukmu kok hakim roda emas aku. Ayo serius-serius lho Sri Tanjung. Piye wong ayu? Estu ta. Yen kowe nyoto-nyoto tresna karo aku, buktine apa? Kang Mas Sida Paksa. Panjenengan estu mboten percados kalian Tresna Tanjung. Tanjung estu mboten tumindak sedeng kalian Gusti Sela Hadikrama. Alah langis. Ananging bilih panjenengan mboten percados kalian kawula. Tanjung sagah panjenengan percaya Kang Mas. Ananging Tanjung kagungan bebana bilih Rah Tanjung mangke angganda aros ateges Tanjung menika lepat Tanjung tumindak sedeng Kang Mas. Ananging menawi Rah Tanjung angganda aros Nangis kowe ah. ateges Tanjung boten lepat. Lambene malah Gila nih. Lambene kok portal. Piye Sri Tanjung yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani Sri Tanjung. Iya. Kleru, Pak. Sik sik sik. Kleru. Kowe iku ya nang kono kok, Mbah, Mbah iki kok diomongke ning warung e malah ning kono. Malah dipateni lho. Iki lho dipateni. Iki yen ngono. Aku sing mbok pateni. Iya. Mati jatane mati Gus. Anu Pakang Patih, ning bojomu wis mati, ayo enggal disareke ning kono. Iya, ya coba. Pilih wae ya. Lho, kuwi lakone kok piye kuwi? Waduh, koclok. Be, bobote ra umum mek, Be. Jane nek abote ra sepiro. Awake bandule lho gedhe ra umum. Terus ke. Wis, mati, Pak. Critane lak iki tentang kesetiaan. Akhire lak Sri Tanjung ki gandane lak wangi, tegese setya marang guru laki. Lah kuwi ya tepa tuladha sing apik. Leres. Saya ganti nembang Mbak Lucy. Nggih, nggih. Aja nggugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Heh. Mbak Lucy wonten. Niki wau napa nggih? Mbak Mirah wau. Oh, nggih, anu lagu kagem Mbah Mirah. Nggih. Saking grup Karawitan Kartika Budaya Njosari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karangkates. Karangkates, Pak. Nggih. Karangkates niku lek mriki ala tayub. Oh, nggih tayuban. Kanca-kanca pun garap dereng Karangkates niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning mawon nggih. Monggo dipun lajengaken podang kuning dening Mbak Lucy Brahman. Niki spesial kagem kanca-kanca kru Karawitan. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Mas Widu sang guru sejati. Oh nggih. Kula aturaken membina dumateng generasi anak, dalang anak, karawitan anak, sinden anak Ponorogo. Nggih, luar biasa. Teng mriki karawitane nggih maju, sinden anak nggih juga pernah juara. Wah. Sakderenge Mbah Mirah matur sembah nuwun mugi kalimpahan rezeki ingkang kathah barokah, Bapak Lurah saha kanca-kanca perangkat sedaya mawon. Nggih. Panitia matur sembah nuwun. Monggo. Monggo podang kuning, Cok. Yo Mas Nopal. Dados. Wis ora krasan lho Mas. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mabang-mabang mitrangganku ngitri ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana jenengan kelihatan nyanyar. podang andut dadi kepranan gagancangan tak rintik saka katoman sarami ngoceh dheweke golek pecolan kalagae tak suwun mbak aja ngece podange kuning gawe pikiranku komeng selera tak sawang tambah manise iba bunga yen aku nyanding slirane ora bakal atiku kagiwang liyane yen si podang andut dadi kabranan ora mandek atiku tansaya tentrem tak seranani tanpa katur. Terima kasih. Sak sampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ko Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Hafifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan ning saiki belas nyapa lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Yo genduk Umi Hafifah coba kaya apa jumenenga ya. Nggih. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Sakniki pun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Oh, semester 5 wisan iki. Semono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas Yoyo. Oh, nggih, nggih. Paling gak iki duwe anak ngene iki lho Mas Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Ora tawapuk aja fitnah e. Lho, ngenyek. Ampun petados Mas. Tenan pola kelas 2 SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, saiki nglairke Pak Munan. Oh iya. Malah nglairke. Oh, selamat malam wilujeng dalu Mbak Umi. Wilujeng dalu Mas Lendro. Nggih. Lho, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo Pak nggih. Nggih, niku Ponorogo Pulung nggih. Bintange akeh kabeh. Betul lho Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester. Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5. Ning ndi Nduk kuliah, Nduk? Ten isi. Isi. Oh, ya padha karo Om. Napa nggih? Lah Om biyen taun ning gone Undip 3 tahun. Lah iya. Terus 2 tahun ning UGM. UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih kuliah. UGD ki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. Nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho Mas. Piye? Kaya 14 nduk awakmu nduk. Lah kok cilik men to? Mboten, kula 20. Oh, 20 ya. Nah, sepenting nderek Pak Yoyok terus ya. Sing pinter ben nulat kalih Bu Kesi. Bu Kesi. Amin, pangestu. Kowe nek wis pinter paling enggak kuwi golek grup anyar. Aduh. Kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup, gawe grup anyar kok golek grup anyar ora. Wong matenge teng mriki kok mesti nggih nderek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari Mbak Umi? Genti pelok nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemo loro lah. Kowe kok ya iso ae to, Bi. Lho aku pelatih kerawitan. Nemo loro jijiro. Badine Mbak Sandriana mendhi kucluk. Anu nyidra asmara nduk, coba kaya apa. Nggih. Dibawani pangkur. Nah, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya, heeh. Ya, Nduk. Methik seri angkling darma. Ana crita tingkae ula kalih. Piye, Bi? Ah, tenan wis. Degane klambi ijo, Bi. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Bi? Mencir kuning merak ati, sapa wonge sing ora pengen nyipok? Melok. Nyipok Pak cuwi pak pisan katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dulu. Tak ganti-ganti ben tatak. Ingkang samya cumburayu jenenge ula tampar. Niki bawa ingkang ripta sinten Mas? Ingkang ripta Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun nika Mbah Sukron. Wah, lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Kula sing ngantos sakniki sing gumun namung setunggal, Mas. Apa? Langgam Sri Huning niku kan ingkang ripta kan ingkang Rama. Leres. Niku ingkang leres niku Siralawe napa Suralawe, Mas? Soale niki ketoprak Pati kalih ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Suralawe karo Siralawe rebutan bener. Dipisah kali Sunan Kudus. Jadi kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho kok. Niku napa Mas? Suralawe. Siralawe. Oh, Siralawe nggih. Nggih, Siralawe. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Heeh. Terus Nduk. Wani gonjak garwane Sang Maha Wiku. Anenggih kinaga raja sesilih nyinaga kini. wau Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo. Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo, Nggih. nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, leres. Wah, Mas? kini iso digulawentah terus, insyaallah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Lik nyuwun sewu niku lagunipun nembe pireng pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwunaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, dipun tambahi judul naminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Saene Piye gambaripun gambarke katresnan Mas iki? Leres. Wah, pancen sakniki lagu campur sari fenomena. Tur yo hit ya, Di Mas. dunia tuh lagu campur sari itu sekarang banyak digemari. Betul. Setelah kula selidiki, Mas, Pripun? ternyata campur sari niku judulnya elek, tapi ternyata isine apik. Niku sing mari terkenal, Mas. Contone. apa, Mas? Contone Mister Mendem, judulnya elek. Elek. Wong Mister kok Kok mendem, mendem. tapi isine apik. Kuwi ngelingke wong ki aja sok gampang mabuk, mundak ngrusak rumah tangga. Leres to, Mas? Leres, nggih, nggih. Mendem wedokan. Mendem wedokan. Judulnya elek, isine apik. Ngelingke wong sadurunge nikah kudu duwe penggawean utawa kudu duwe Nyambut pekerjaan. gawe. Lah, Duwe tanggung jawab. lah. Nggih. Sae to Mas isine. Sae, sae. Tali kotang. Tali kotang. Judulnya elek, tapi isine wah, wah, apik. Wis, Cara sae ku. aku gak melu-melu nek iki, Mas. Ra melu-melu kula. Isine niku gambarke aja sampe berselingkuh. Oh Wah, iya. iya. Oh iya iya. Ngantos goro-goro to? Nggih. Ah, siap. Niki istirahat sebentar. Siap, Siap. oke Mas. Mangke kalajengaken goro-goro sarengan kaliyan Mbak Lucy Brahman ugi. Ya. Wis dipaket karo panitia ngersake lelampahan ya kuwi Pandhawa Syukur utawa Saji Raja Suya. Heeh, Nduk. Mula kang mangkon ayo bebarengan rerakit mbacutne gelar cerita. Siap.